Widodrata kowe durung mati. Kowe ora mati Nger Capagus. Kowe ora mati Nger Tanataya. Iki ces iki dicokot ngamuk nang babaratan Nger Tanata. Mandi ucaping Begawan Sempan. Sorotan badang om om yo jagat Dewa Bathara yo jagat Pangestu Ngara Kangi Prabu Ndarawati yo wonten timbalane ngadhawuh Eyang. Apa dene Kaki Prabu Untadewa? Wonten timbalan ing ngadhawuh paduka Kanjeng Eyang. Miturut pawarta ingkang datampa peperangan Tegal Kuru Kasetra dina samengko ora ana ingkang padha ngadoni pupuh. Disababake Senopati saka negara Ngastina ya kuwi si Gardapati lan Wersaya. Narik marang kawigaten ing Siwerkudarapa dene si Arjuna. Nganti metu saka Tegal Kuru Kasetra aduh parane ninggal marang paperangan. Pawarta ingkang kaya mengkono mawon apa pancen kepara nyata Kresna? Nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Sejatosipun menapa ing paduka ngendikaken menika kala wau apan kepara saestu. Nanging kula nuwun sewu sampun ngantos nglepataken dhateng ingkang wayah ing Ndarawati. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula. Ngemotaken dhateng kadang kula kekalih Werkudara menapa dene Arjuna sampun ngantos pisah kelan Wadyabala sampun ngantos nilar Tegal Kuru Kasetra ewadene mbok menawi krana mubal babal jiwa kasatrianipun ngantos Werkudara kan Arjuna mboten kiyat nampi penantangipun Gardapati mimpah Wersaya tumunten ing nggo dinten sak mangke dereng wonten keterangan wonten pundi papanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka. Dadi kabar sing tak tuwa mau apa pancen kepara nyata? Inggih, apan leres mekaten. Gusik. Nek nganti kedadeane kaya mengkono, iki apa ora jeneng padha karo yen to Pandhawa samengko ora duwe kekuatan sebab tumrap Hyang Wirata kang dadi cagak tuwaing Kaki Prabu Puntadewa lan kang dadi senopati golagul saka Wadyabala Pandhawa tanana iku jaba mung putuku si Werkudara apa dene Janaka. Yen to nganti Werkudara lan Janaka iki mengko ora kundur marang pesanggrahan, yen to nganti para Kurawa ngetoni senopati sapa? Sapa ingkang kudu dijagakake? Sapa ingkang kudu dijagakake iso nambak lakuning Wadyabala saka negara Ngastina? Kresna. Kagyat risang kapirangu ong rinangkul ginempit gempit ong rinangkul ginempit gempit dosa ngerek naning bawono ya si tukang walang ati. Ong ong nun sewu yang mitra
Toto manggipun ingkang wayah ing Dorowati menawi mekaten pandanganipun paduka Kanjeng Eyang. Estunipun amung setunggaling saged kula aturaken. Sopo? Sopo kang kira-kira bisa nambak lakuning para wadyabala Ngastina? Kula nuwun sewu. Sampun ngantos damel kejot ing penggalih paduka Kanjeng Eyang. Ingkang saged sak timbang, sak bobot kalian kekiatanipun Arjuna menika namung nuwun sewu. Atmajanipun Nyai Janaka piyambak inggih menika pun anak kula Abimanyu Kanjeng Eyang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya wing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu. Monggo dina iki Abimanyu disingetake ana ing negara Wirata. Siji, Abimanyu aja nganti ketok merga bocah kae ginadang-gadang dening Pandhawa. Ing ngangka loro anakku si Utari ngedeng bobot. Lah nek nganti Abimanyu iki monggo dijokke ana ing pabaratan apa ora jeneng padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Iya to yen Abimanyu mengko bisa unggul jurite yen to nganti kapupe ing rono Madyalaka tan wurunga Utari anakku sing bobot mesti bakal gempal atine yen to nyumurupi kahanan kang kaya mengkono. Nuwun sewu Yang. Menawi saking panginten kula lampahipun ingkang wayah pun Abimanyu menika estunipun namung nyiksa dhateng manahipun piyambak. Lho, Kosek. Kok nyiksa marang atine Abimanyu dhewe sebab apa? Jalaran Abimanyu menika jiwanipun satriya. Monggo Abimanyu nalika semanten boten kendhat anggenipun angudi indaking ilmu gayuh wuwu ing kawruh inggih bab samu kawisipun tegesipun boten ngomongaken babakan kawruh wreda tuwin lan tiping panggrahita nanging ugi aji jaya kawijayan. Miwah kasantosan menika tansah dipun udi dening anak kula pun Abimanyu. Mongko ing ginadhang wonten manahipun anak kula pun Abimanyu menika benjang menapa saged majeng wonten ing pabaratan langkung-langkung saged sinampiran minangka dados senopati. Jernyatanipun jiwa satriya ingkang kedah mekaten lampahipun. Menawi Abimanyu menika dipun singetaken wonten negaring Wirata, kula nuwun sewu mboten ateges kula menika mbujuk paduka Kanjeng Eyang. Nanging kula mesakaken dhateng manahipun lare menika bebasanipun wastra lumset ing sampiran. Sarah mungguing lautan boten wonten ginanipun anginipun gesang wonten ing Madyawada. Mulai yang sakit menika kula dipalilah paduka Kanjeng Eyang nggih. Namung Abimanyu menika ingkang samangke saged nambak lampahing perjurit saking negari Ngastina. Kaki Prabu Puntadewa piye? Menawi ingkang wayah ing ngamarta Kanjeng Eyang namung jumurung dederek kersanipun Koko Prabu Ndarawati. Jernyatanipun Koko Prabu menika sampun tinuding minangka dados pujangganing para Pandhawa. Awon selepat leres abang biruning para Pandhawa gumantung wonten astanipun Koko Prabu Ndarawati Kanjeng Eyang. Ya yen pancen kaya mengkono. Aku ya mung kari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Menawi Kanjeng Eyang sampun ngilani dinten mangke kula badhe utusan kadang kula pun sedewa swados sowan dhateng ing Wirata. Ingkang wigatosipun ngaturaken dhateng anak kula pun Abimanyu bilih Abimanyu samangke pinatah dados sinopati mangreh sangya para sata Kurawa. Yen pancen kaya murung dadi kersane Kyai Prabu, Kaki Prabu Ndarawati, eyangmu mengkari manut sedewa, nulung maring adawuh kok Prabu maju mrene nggir. Adikku Cah Bagus Dewa. Carian putra lamun kawekasan ya kawis sanggeni maya
wis anggeni maya Wisnu Pratinta. Ong ong Stiwo, iwon timbalan kok Prabu. Aja wedi kangelan lumarapa marang negara Wirata. Iye. Sawise pangtone negara Wirata sira paringa mangandikan karo Ratmajamu Abimanyu yen to dina samengko Senopati ya kuwi wong tuane Si Werkudara padene Si Arjuna durung bali marang Pesanggrahan. Kuwatiring para sepuh yen to nganti mengko Kurawa ngetoni Senopati ora ana ingkang wani lan bisa nambak lakuning para sata Kurawa. Mula Abimanyu dawuhana supaya ganti marang ramane ya kuwi Si Arjuna supaya madeg ana ing Kurusetra nggih ngestaken dawuh Kakang Prabu lajeng bidhalipun ingkang rayi menjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkat dina iki nganti apa no kawan nun nggih nyuwun pamit Kakang Prabu Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit sing ati-ati Setiwa aja kaya bocah cilik putuku cah bagus. Sanggaring para panakawan radi tebih anggen kula sowan wonten ing Pesanggrahan Randu Watangan. Lah kok ujug-ujug pepanggihan wis rampung Ndara Sedewa njawil kali kula kali anak-anak kula. Enten apa Ndara? Enten apa Gus? Enten apa juragan? Kemarang kula cuma dong dawuh kok sajak wigati Kakang Semar. Kula Kakang Semar nderek karo lakuning Sedewa. Tindak teng pundi? Sowan marang negara ing Wirata, Kakang. Mangke riyen. Napa wigatine napa kok sowan nang negara Wirata, ha? Monggo niki mangsa perang, lah kok malah sampeyan ninggal Pesanggrahan hajeng teng negara Wirata niku wigatosipun apa? Iki mau rembugan ning jroning Pesanggrahan Randu Watangan. Kanjeng yang matswa mati ing Wirata goreh penggalihe. Kaka Prabu Ndarawati uga semono. Bingung penggalihe klebu Kaka Prabu Puntadewa. Merga tindak ing Kakang Mas Werkudara apa dene Kakang Mas Arjuna ing nalika semono ngladeni Senopati saka Nagara Ngastina ya kuwi Gardapati lan Wersaya. Nggih. Nganti tekan sprene durung bali Kakang. Mongko kuwatir penggalihe Kanjeng Hyang Matswapati apa dene Kaka Prabu Ndarawati yen to nganti pendhok Kurawa ngetoni Senopati. Nggih. Ora ana ingkang kinarya agul-agul saka barisaning Pandhawa. Mula aku tumuli diutus dening
menyang negara Wirata. Ah mangkeriyen wigatine napa wigatine? Wis diputusake. Ora ana ingkang keduga nyuli marang Senopati Pandhawa kejaba amung. Ya kuwi dina samengko aku dawuh kelawan anak Abimanyu supaya nyuli bapakne nambak lakuning para sata Kurawa ingkang bakal metu saka Tegal Kurukasetra Kakang Badranaya. Kakang Semar kok semu kaget. Ah. Mboten napa-napa, jan mboten napa-napa. Kula niki mung batur, kula niki mung panakawan. Nek oke-oke atur kula ndak malah kula mengke dikilo nyelangkrak sak nduring tenggak. Ya ming mak teratap ati kula duka niki perkara napa? Lah kok awak kula merinding kabeh. Aku ya ta terus. Wah, wis rasa digagas to ngono perkara merinding kabeh kuwi. Barang ndara Sedewa paring dawuh nek ndara Abimanyu dikon nyuli bapakne nambak lakuning perjurit saka negara Ngastina mbok menawa Ngastina ngetoni Senopati. Kok kaya mak teratap aku ngkrungu ngendikane Ndara Sedewa nek Ndara Abimanyu kon maju dadi Senopati. Aku jane atiku maksir ning ora tak anggap kowe maksir ora gong. Aku mak pong. Kuwi senengane mbok ora bedani dhewe. Aku ora tau tak gagas terus. Sasmita apa wae aku ora tau tak gagas men pancen mbok menawa ning Bratayuda iki wis werna-werna apa kae lelakone iki. Ha iya ning ra lho bapak glung cengeling nganti kemringet kuwi. Mbok menawa le mikir banget-banget kuwi. Wah, Semar iki nek metu kringete ambune pol-polan. Ya wis men ora apa-apa. Monggo, monggo Gus kula dherekaken. Monggo kula dherekaken ning sampean mengke ampun dangu kula nggih, kula tak ming melu teng negara Wirata mawon. Napa sing diwelingkeng raka napa sing diwelingkeng eyang mang ngendikake dhewe ampun ah ampun dijak melu-melu perkara niki nggih Den. Yo Kakang Semar. Abimanyu nganti bingung nggone pun kakang ing pringgo dani napakake kelawan kahananing pun kakang nggone sawetara mapan ana ing negara Wirata nanging tan kendhat si Adi tansah suntrut guwayane ora katon bingar. Abimanyu, apa ingkang mbok penggalih adiku di adiku bocah bagus? Yen pancen penggaling si Adi nandhang sungkawa, apa ta ingkang dadi darunane? Lan apa ingkang dadi sababe? Yen pancen si Adi menggalih sawijining perkara, mula diagi si Adi matur marang pun kakang pringgondan ingkang bakal ngrampungi apa ingkang ginebeng jroning penggaling si Adi kadhangipun kakang Abimanyu. Nuwun sewu Kakang Mas. Nadyan ingkang rayipun Semitra semanten ugi kepareng wamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta sababipun dene paduka katingarengu pasuryanipun. Nuwun sewu Kakang Mas ingkang rayipun Wilugangga semanten ugi kepareng wamba barana dhateng ingkang rayi ngantos bingung anggen kula badhe napakaken dhateng awak kula piyambak krana tansah sumerep dhateng pasuryan paduka Kakang Mas Tanjung Anom ingkang tansah katingal rengu pasuryanipun Kakang Mas. Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Gatotkaca, adikku Abimanyu kepiye? Semitra
kula wonten paring dawuh apa dene sira wilugangga iki kula wonten paring dawuh Kakang Mas bebasan wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan ora ana gunane Abimanyu urip ning alam padhang teko ingkang dak gadang-gadang ingkang kula gayuh ngantos sepriki merucut saking gembolan uwal saking kudangan Kakang Mas lire piye dene si Adi paring dawuh kaya mengkono lire piye dene kadangku Abimanyu matur ingkang kaya mengkono nuwun sewu Kakang Mas paduka prisa piyambak bilih kula menika jejer putra ing Madukara mongko niating batos gandeng Kanjeng Rama menika mujudaken satunggiling satriya ingkang jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngumandhangipun Kanjeng Rama dene kewajibanipun anak menika tansah njunjung derajatipun tiyang sepuh anak menika menawi saged kedah mikul dhuwur mendhem jero dhateng asmanipun tiyang sepuh nanging kados menapa gelaning manah kula dene Abimanyu sak mangke mboten saged mujudaken gegadanganipun tiyang sepuh ing atasipun para sepuh sami taker marus milang tatu madyaning Tegal Kuru Kasitra ing atasipun punden-punden kula sami abentiyasa kaliyan para Kurawa nanging sabab menapa Abimanyu malah kasingetaken wonten ing negari Wirata Abimanyu mboten dipun parengaken medal saking negari Wirata ing mekaten pangraos kula lajeng gelo manah kula tumuli tumlawung krana anggen kula gegadhang saged mbebila dhateng tiyang sepuh saged ngaturaken dharma bekti kula dhateng tiyang sepuh parandening sak mangke cabaring damel ing mekaten sampun mboten wonten ginanipun Abimanyu menika ngrasuk jiwa kasatriyan ing nyatanipun kula mboten saged napakaken dhateng jiwa kasatriyan kula mboten wonten ginanipun Abimanyu menika mapan wonten ing negari Wirata lan langkung pantes Abimanyu menika kedah dipun sebrataken kisah saking negari Wirata krana kula satunggiling anak ingkang sampun mboten saged labuh labetu maraping tiyang sepuh kula piyambak Kakang Mas Pringgondani Rekata Dyan Gatotkaca Kinon mapakarko soto Teka piro kresno parto maneher sakti niro ing ujaran wang-wang semunggar cita Abimanyu kersaning para pepunden sayekti nganggo dasar dasaripun menopo dasari yen to pepunden Pandhawa ngiman nglawan Si Adi sabab Si Adi ingkang digadang-gadang bakal nyambung sejarah ing para Pandhawa lamun to Abimanyu maju ning pabaratan yen to nganti cilik loro gedhe tekaning pati tan wurung pepes bayu kang tapis para Pandhawa ora duwe pangarep-arep ingkang bakal nyambung sejarah ing para Pandhawa kula penggali Si Adi ndak suwun supaya ingkang sabar sing semeleh ora usah dadak duwe pangarep-arep kepengin maju ning paperangan sabab iki dawuh para pepundhen yen nganti Abimanyu nerak pacak nerajang perbatang pun Kakang uga bakal nampa duka aku ora bisa njogo lawan kahanane adiku lanang ing Tanjung Anom nuwun sewu Kakang Mas menawi perkawis menika kula namung dederek namung ingkang boten kiyat anggen kula raosaken kenging menapa Abimanyu gesang wonten ing Madyapada pinutrakaken dening Raden Janaka tuwin kenging menapa Abimanyu gesang wonten ing Madyapada dadak angrasuk gelar kasatriyan menawi kula menika boten ngrasuk jiwaning satriya tuwin kula menika sanes putranipun Raden Janaka tartemtu kula saged nampi dhateng lelampahan menika nanging tiyang sepuh kula taker marus milang tatu kenging menapa kula putra ingkang dipun gadang-gadang
namung lenggan sila tumpang kendangan dengkul lajeng kula menika anak ingkang kados pundi lajeng kula menika anak ingkang kados pundi kula nyuwun pirsa dhateng jangan dika Kakang Mas Pringgondani tansah marpamuring sukma sikma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimen teleng ing kalbu Ong dereng ngantos pareku sami mbawacana kasalurawipun satra ing bumi ratawun nggih sang sedewa kadherengan sanggra patpuna kawan kagiat risang abimanyu wau sering soto kurowo kambaung kesru katite ong ong paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman sedewa Abimanyu ndak tampa pangestu kula panono ya nggir kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan Paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk semitra ndak tampa pangestu ning pamanmu Mbah Wiratawu tampanono kula pun dinggo jimat Paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wilugangga ndak tampa Paman Sedewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gatutkaca ndak tampa Cah Bagus pangestu ning pamanmu tampanono kula pun dinggo jimat paripe dayan ning kasantosan Dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang putra ing Tanjung Anom. Paman wonten paridamel menapa? Paduka rawuh wonten ing negari Wirata. Mugi keparenga Mbah Barana ingkang putra Punangka Wijaya, Paman Abimanyu wonten timbalan. Ya senadyan sira kula disingetake dening para pepundhen mapan ana ing negara Wirata. Nanging mbok menawa anakku Tanjung Anom kepengin ngerti kahanan peperangan menika ingkang kula gadang-gadang rinten panteren ing dalu malah istunipun namung boten ngertos pawartos wonten ing paperangan sageta ingkang putra
manjing telenging paperangan Abimanyu wonten dawuh. Nalika semana wong atuamu lan sakarone ya kuwi wong atuamu Jodipati lan Madukara. Pinatah madeg Senopati ngembari marang Senopati ning para Sata Kurawa ya kuwi Prabu Gardapati lan Prabu Persaya. Inggih kasinggihan mekaten. Mongko wong atuamu ya kuwi Kakang Mas Arjuna wis wiling dening Kakang Prabu Ndarawati wis dielingake aja nganti misah sarta aja nganti ngadoh saka Tegal Kuru Kasetra. Nanging mega saka mubal babaling rasa ingkang tan bangkit pinambeng. Eling-eling bapakmu kuwi ora tanate mambu penantang. Mongko banjur ditantang dening Gardapati lan Persaya. Mubal kanepsa ning wong atuamu sakarone wekasan ngedoh saka Tegal Kuru Kasetra. Ngedoh saka Tegal Kuru Kasetra nganti seprene durung kondur marang pesanggrahan. Lah kowe tak kandhani ya, Nggir. Iki mau awakmu Ndarawati sarta yangmu ing Wirata wis padha sarembug jroning pahaman pesanggrahan randu watangan. Kuwatir para sepuh yen to nganti para Kurawa mengko ngetoni Senopati mongko ora ana ing kenali agul-aguling Senopati Pandhawa. Mula Abimanyu praptaning wong atuamu Bumira tawu ana ing negara Wirata iki mung bakal dawuh kelawan jeneng sira ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Yang Wirata apa dene Kakang Prabu Ndarawati. Abimanyu dina samengko si Abimanyu ingkang kapatah minangka dadi agul-agul Senopati ngamarta ngenteni wong tuamu ya kuwi wong tuamu sakarone Kakang Mas Jodipati apa dene Kakang Mas Madukara Tanjung Anom. Dene lumampeng wanci peteng kepapak obor sosro paman dene paduka paring dawuh mekaten mugi andadosna ing kawuningan menika pangandika ingkang kula antu-antu wit kula mlebet wonten ing negari Wirata ngantos singgo dinten sepriki jebul nyatanipun Jawata midhanget menapa ing dados panggersaing manah kula satemah pepunden sami dawuh kan paman Bumira tawu dawuh kan ingkang putra Wong Nangka Wijaya supados kula madeg suraning driya jejer satriya ingkang kados mekaten menika ingkang tansah gumana musik wonten manah kula Kanjeng paman Sedewa Abimanyu ya mula kang saka kuwi tak jaluk tata-tata samapta ing gati sawega ing diri aja nganti katalompen pun paman kondur marang pesanggrahan randu watangan. Sak kunduring pun paman Abimanyu disuwun dening para sepuh supaya njaga kanan Tegal Kuru Kasetra yen to mengko Kurawa ngetoni Senopati diborongake marang Sira Kulub Tanjung Anom sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng paman Bumira tawu. Koning Kurawa ing ngene patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata Kakang Mas mboten nyono babar pisan
bile pangger saing manahipun Nabi Manyu kapireng dening para Jawata. Wekasan para dewa ngudaneni menawi dados pamutahi manah kula Kakang Mas Abimanyu. Yen to pancen wis ana dawuh saka para pepundhen, pun Kakang ing pringgondane ora bakal negake lawan Siadi. Pun Kakang ingkang bakal ngawat-awati laku ning Siadi saka ing dirgantara. Matur sembah sewun-wun tanpa pepindhan. Wilugangga kula wonten paring dawuh. Yen to pancen sira kuwi anak Janaka Katana nggone sira kuwi njunjung marang derajating wong tuwa. Aja negake kelawan kadang mutu Abimanyu. Wilugangga tak tuding narya dadi cucuke ngajurit nggone bakal ngrabaseng mungsuh para Sata Kurawa nuninggih ngestaken dawuh paduka Kakang Mas Semitra. Kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Sira kadangku bocah Bagus Semitra. Cawisno titiani Abimanyu Kiai Pramugari. Yen wis cumawis samengko pun Kakang bakal nitih Kiai Pramugari nasak barisane mungsuh nuninggih ngestaken dawuh. Sumitra Wilugangga ndak keparengake mundur saka ing negara Wirata. Cawisno uba rampene ing peperangan. Panjenengan ingsun dya sarembuk kawan garwane ingsun Yayi Siti Sendari menapa dene Kanjeng Eyang Utari. Prastawa dawuh paduka nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit Kakang Mas sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sumitra lan kowe Wilugangga. Yayi Utari nedem bobot pun Kakang pengen sarembuk lawan garwaku Yayi Siti Sendari nanging dherekno luwih dhisik ya kuwi garwaku Yayi Utari supaya mlebu jroning kedhaton ing Wirata aja nganti ngerti marang kahanan iki pun Kakang kuwatir yen to ngambet marang kahananing jabang bayi nuninggi ngestaken dawuh paduka pangeran. Mugi sak mangke kula badhe nderekaken Kanjeng Eyang Utari mlebet celenging negari ing Wirata. Iya, Yayi Siti Sendari. Wanudya yutama ngambar arum Sangkusuma ing ong ong mesti wae ora usah dadak nganggo lidah sinambung apa ing dadi ngendikan ing Kanjeng Paman Bumira tau. Sira Yayi wis midhanget. Astunipun lebeting manah kula mboten badhe mentol. Menawi jengandika pangeran badhe madeg suraning driya ngentosi Kanjeng Rama Janaka.
Namung jejering kula menika sampun winengku garwa. Paduka pangeran ingkang jiwa satriya. Manah kula sampun boten saged tebah. Kula sampun boten saged matur menapa-menapa kejawi namung mugi-mugi anggen paduka mapan wonten ing peperangan kinalisna ing rubeda. Saenggo saged kondur pinanggih kalawan ingkang rayipun Siti Sendari. Siti Sendari. Jroning peperangan iki Abimanyu wis ikhlas ngiklasake marang pati uripe Abimanyu. Yayi Siti Sendari wis weruh. Wiwit sira winengku garwa dening Abimanyu. Mestine Siti Sendari wis ngerti yen to Abimanyu kuwi putra Madukara. Abimanyu kuwi duwe watak satriya ingkang tanpa beda lawan Kanjeng Rama. Mulya-mulyaning Abimanyu uripun ing alam Padang yen to bisa ngaturake sewiji-wiji ingkang kunjuk kelawan wong tuwa. Mbuh kuwi perkara dharma bekti. Mbuh kuwi perkara gone uripe Abimanyu wis bisa njunjung marang derajating wong tuwa. Nanging saksuwene Abimanyu uripun ing alam Padang rumangsaku aku durung bisa gawe marem penggaling wong tuwa. Mula kaludangan iki tak suwun kanthi banget Yayi Klasno. Yayi tak suwun ikhlas kaludangan ning perang Bratayuda iki dadi srana nggone Abimanyu njunjung marang derajating wong tuwa. Jurung njunjung marang asmaning Raden Janaka, njunjung marang asmaning para Pandhawa. Mula nadyan abot dikaya ngapa pun kakang ora bakal wegah. Ya iki ingkang dak antu-anturina pantaraning ratri. Besok kapan pun kakang bisa wisuh geti ing para Kurawa ingkang pranyata dadya kiliping pepundhenku para Pandhawa Siti Sendari. Pantes kula unjuk akan ngerso waduka kejawi namung sembah bekti kula ingkang tansah humiring tindak paduka Raden. Siti Sendari, yo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhat. Jroning pun kakang manjing ana ing pabaratan aja kendhat gonira tansah manekung ujo broto. Nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Muga-muga pun kakang bisa pinanggih kelawan si Adi meneh. Pun kakang bisa ngisas para Kurawa. Pun kakang bisa bali marang negara Wirata lan pepanggihan kelawan garwaku ingkang dak tresnani. Sampun ngantos kesupen. Pilih wonten ing mriki. Wonten satunggiling pawestri ing ngantu-antu rawuh paduka saking peperangan. Sembah kula nderekaken jengkar paduka Raden. Mubah datan musik Sang Siti Sendari brol kang waspa nganti kaya tangkis dadal nyumurupi tindak ing Sang Abimanyu. Saya dangu ora kawis tinggal Sang Abimanyu sumerbet kang panon sigra anggemprang prayune kaya kidang mlebet jroning negari ing Wirata.
dawuh Kakang Mas. Wis semawis Kiai Pramugari inggih. Samangka ayuh tuntunan laku ning Kiai Pramugari. Kandinan manjing Tegal Kuru Kasitra. Abimanyu ora wegah nyawang kridaning wong atu aku Kurawa. Bakal neng kene nggonku ngatolake dharma bekti ku lawan wong tuwa semitra. Monggo Kakang Mas kula dherekaken kula ngembadhe nuntun lampahipun Kyai Pramugari manjing telenging Tegal Kuru Kasitra. Iya, kadhangku Yai Sumitra. Timur perjurit Kurawa nggone ngatoni gelar Wulan Tumanggal diterjang dening perjurit saka Pandhawa. Allah sapa sing maju Senopati aja wa Kurawa tetep kanggo gelar baris Wulan Tumanggal aja nganti wa ditatake ngger kula. Iki wilu ganggo inggih dasar keporo saestu mekaten Siwa Kartawarma nerajang barisan Kurawa nganti bubar mawut tanpa iso dikukup. Ayo mundur duduk kowe sing tak arep-arep ning wong Pandhawa bapakmu apa wakmu kon maju ning arep aku tak tugele gulune. Sowan kula mriki namung badhe atur punjungan dateng tiang sepuh kula para sata Kurawa. Lho punjungan apa? Monggo laturi nampi. Anaku mlebeting gendera Senopati. Lah sapa to ingkang gawe bubar? Lho. Ora pangling. Iki kaya anak Janaka. Wela dalah. Lah kae katon nunggang jaran. Wela, aduh,
Abimanyu anakku cah bagus. Kudura, kudura. Pengarno mawinges winges katon lirandeping Trisula ing ong ong jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngara Abimanyu. Waduh, lah kok dadi kowe sing maju ning pabaratan, mongko ancas gegayuhaning para Sata Kurawa saora-orane sisaning Pandhawa yen to nganti Werkudara Kelanjana kowe iso dipateni dening Gardapati lan Wersaya. Lah kok dadi wong Pandhawa malah ngajokake anake Abimanyu? Kowe larena, kowe larena Abimanyu yen nganti mbok terjang ketiwasan ora ana sing bisa ndadal barisan Cakrabiwa. Abimanyu, Abimanyu anakku, kowe larena cah bagus. Sing narik kawigaten ing Abimanyu nganti bocah iki nasak barisan. Ora pangling sing ana ngarep iki kaya anak Janaka Wilugangga. Iya to. Aku ora bakal mentul yen to Abimanyu kena ngapa-ngapa mergo kasemyuke ngaradan Tegal Kuru Kasetra. Abimanyu, kowe ora usah ngetutke aku ning adimu Wilugangga. Wilugangga, kowe aja nekat lho, Ngir. Kowe aja nekat. Aja gawe awakmu ing ngawangga mentala karo kowe. Wilugangga, mesakno Kang Masmu Tanjung Anom. Wilugangga, kowe aja nekat bocah bagus. Om. Saka pangiraku iki nek ora aku mentala ilangke si Wilugangga, Abimanyu mesti bakal nekat. Yo, mbok menawa iki dadi srana. Si Abimanyu gelem mundur saka ing pabaratan. Wilugangga, anakku cah bagus. Aja ngluputke awakmu ing nyawangga. Iki dadi srana nggonku supaya iso ngelekake karo kadangmu tuwa si Abimanyu Wilugangga. Wilugangga ning Abimanyu wangune kok ora weruh.
nganti wis padha didak-idak para prajurit ingkang padha campuh perang ning Tegal Kurasitra. Weh ladal. Ora pangling Abimanyu nite jaran Kyai Pramugari dituntun karo Sumitra. Yo. Mbok menawa Wilugangga ora dadi sarana munduring si Abimanyu. Sing tak angkah Sumitrane. Bocah kae tak patenane. Mengko yen Sumitra tekaning mati mbok menawa Abimanyu gelem mundur saka ing pabaratan. Sumitra, apuranen wakmu ngawuh nggo yongger cah bagus anakku Sumitra. Lampahing sang Abimanyu nite Kyai Pramugari dinuntun keng rayi nenggih Bambang Sumitra. Nalika semanten sang Narpati Basukarna sigel ngepasaken jemparing ing mengajab supados ngiri godha damel ajring sang Abimanyu. Jemparing tumama dadaning sang Sumitra butol prapteng malikat sumende wonten sukuning kuda sang Sumitra pecah mapan wonten Tegal Kurukasitra. Sasat udan jemparing nanging malah Kyai Pramugari mbok endhek ora mbok lakokake kaya ora mbudi daya endo saka lakune jemparing Sumitra. Yen pancen si Adiwedi wedi tekaning pati mundura Kyai Pramugari ora usah dadak mbok tuntut. Kyai Pramugari dimen mlaku dhewe nasak barisaning para sata Kurawa. Sumitra, Sumitra, kowe dijak guneman wong tuwa kok meneng wae. Sumitra, kowe nyepelekke Abimanyu. Sumitra, kowe mati Sumitra. Sumitra, kowe mati adikku. Ora kira babar pisan yen ana jemparing kang tumancep ana ing dadamu. Apuranen pun gagak Sumitra. Apuranen pun gagak sapa mateni adine Abimanyu. Thank you.
Sura Tamtoho Nirbaya Nirwikara. Sang Abimanyu nasak barisan para Sata Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan. Pengawuke Kyai Pramugari nalika semanten blasah nganti kaya babatan pancing kuwandaning para prajurit talit-talit ingkang kepengkal kaidak dening Kyai Pramugari mulat Narpati ngawangga. Oke. Ora mluput lan ora geseh karo gerangane Abimanyu. Duwe watak satriya ingkang kaya bapakne, ora wedi karo gegaman, ora wedi karo wadyabala. Malah ora iso dindakke kamurkanmu. Kowe ngamuk gawa Kyai Pramugari titianmu. Bubar mawut para Sata Kurawa. Akeh para prajurit cilik-cilik kang padha tekaning pati blasah kaya babatan pancing. Abimanyu, Abimanyu anakku ngger, cah bagus kowe tak eman yo ngger, kowe aja maju. Abimanyu kowe mundur cah bagus. Abimanyu, sing gedhe pangapura yen to awakmu ngawong go mentolo karo titiamu Abimanyu Kyai Pramugari. Si pating kudu nang kowe banget gone ngabekti kelawan Abimanyu. Kowe tekaning pati ana ing pabaratan Pramugari. Pramugari, kowe ora mati jen. Kowe tak belani. Ayo amuk Abimanyu mung ijen. Aku ora bakal wedi mungsuh sapa-sapa Kurawa. Kon ketok kabeh, ayo tandang ono prigani ngabung banyak. Karuan bareng tak sawang lon-lonan gelar baris wulan tumanggal lah kok dadi malih wujuding kaya dene rada lho iki Cakrabyuha. Weh dalah
Bapa Penembahan Sukalima wis dawuh yen to Kurawa kon ngalih gelaring Barisa. Lho, aduh. Aduh, Abimanyu kowe piye, Ben? Bagus. Kowe yang ngerti karo wakmu nggonku maring Sasmita bola-bali. Nganti aku mentolo nyernake anak-anakku Wilugangga Sumitra. Pamrihku supaya kowe kuwi mundur. Nanging kowe pancen pengawak waja, ora wedi karo sapa-sapa. Barisan mbok tasak. Kowe saiki nang tengah-tengah Cakra Biyuwa, Abimanyu. Aku trimo ora weruh kahananmu, Cak Bagus. Oh. Ayo mukro, ayo tandang Abimanyu. Yo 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 Gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana dihat-dihat salah sati wana. Ora licok ujaring wong daplok. Kowe ora ngerti yang tau sejati niki mau gelaring baris mung sinamuning samudana. Nganggo gelar baris Wulan Tumanggal. Bareng senopati neng pendopo wis mlebu jero neng Wulan Tumanggal ngalih dadi Cakra Biyuwa. Kaya roda yang ora bisa diterobos dening sapa wae padha karo kowe Sarapati. Kurawa! Senopati saya mlebu jroning Cakra Biyuwa diranjap diudani jempareng diudani tumbak diudani mimes supaya tekaning pati nger. Kencana Sumunar cahyane Sang Abimanyu nalika semanten kaya blereng kang samya ningali katingal baguse katingal cakrake Sang Abimanyu
parandring mangke wataking putra Madukara datan mundur saking geguntur datan mendo saking mangrepa nadyan wis wuninga kinepung wakul binaya mangap madyaning gelar cakra buya parandring datan kendhat sang Abimanyu tansah nguwuh-uwuh anantang dateng sangya para sata Kurawa ayo Kurawa aja jireh ngeteh wedi mati tandang ana Abimanyu ayo maju aja mboko siji bareng moro legani atiku Mroto jaya mroto imbang yen padha-padha ayo aja mung panah siji ayo rebutan Abimanyu legani atiku aku ora bakal mundur sejangkah apa mbok anggap mung semene kekuatane Abimanyu ayo Kurawa amuk legani atiku aku ora bakal mundur Abimanyu ora bakal wegah tanding karo para sata Kurawa amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ayo aku ora bakal wedi Siwa Duryudana tak enteni ning tegal Kurukasetra ayo Siwa Karkamarma sapa senopati Senopati ingkang bakal mungsuh Abimanyu aku ora bakal wegah ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha sakawet datan dinaos dening sang Abimanyu parandene saya akeh laku ning jemparing tumancep wonten ing angganing sang Tanjung Anom nadyan wis malerah saranduning hanggo krana siniram mawirahipun piyambak parandene tasih katingal jejeg ngena jumeneng sang Abimanyu sarwiyang uwuh-uwuh amuk amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha aja mung tekan semene kekuataning Kurawa ayo kerubutan Abimanyu entekno pusakamu aku ora bakal wegah kandhing karo Kurawa ayo amuk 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 Kurawa ayo entekno gamanmu Abimanyu Abimanyu isih sago nugel gununing para sata Kurawa ayo amuk Kurawa sang
eling-eling wustatu arang keranjang nganti kaya landhak wujud ing Sang Abimanyu. Brangkangan sariyang uwuh-uwuh. Saya dangu ketelasan kegiatan. Ilamu ngalumpruk. Sarwi datang kendatanganipun tansah. Nantang datang Sangya Para Sata Kurawa. Kemarin ngebaki Tegal Kuru Kasitra. Nadyan kathah para wadya bala ing samya tingkem netrane kaya ora mentala nyumur pisang Abimanyu ya Sangangka Wijaya. Ayo amuk Kurawa. Ayo aja mung tekan semene. Abimanyu sirnakno. Ayo amuk. Amuk Kurawa. Aku durung mati. Abimanyu durung kalah. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu durung kalah. Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Jayadrata nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu ing batos kaya arsa lumajar angurngkepi kunarpane Sang Abimanyu ingkang tasih brangkangan ing cipta arsa anglunasi sesakiting Sang Abimanyu ing batos ngraosaken kados menapa raos ingkang dipun raosaken dening Sang Abimanyu mila sigra angunus wujuding tombak dan balangaken wani prapteng dadaning Sang Abimanyu nglumpruk wis ora obah Sangangka Wijaya. Marang keranjang kebak panah kaya ngono sapa sing arep iso urip. Ayo kowe arep ngopo, kowe arep ngopo, kowe saiki arep pamer bagusmu wis ora bagus, wis tatu arang keranjang kaya ngono kowe mutar dening aku, kowe Abimanyu saiki wis ora iso ngrusuhi sapa sing arep tak pek. Putra Ngastina Sang Lesmana Mandra Kumara nalika semanten jingkrak-jingkrak nyumurupi Sang Abimanyu wis ngalumpruk tanpa daya kutah ludira sarandhinging kanggo kebak jemparing panandhining mangke tasih kapireng sumbaring Sang Abimanyu ewadene sanes saking tutuking risang bagus parandhiri saking pusaka curiga agemanipun Sangangka Wijaya nama Kyai Pulanggeni nalika semanten rekatak sigra ngunus curiga Sang Lesmana arsa anigas janggane ngrisang bagus panandhining mangke Kyai Pulanggeni lolos saking wrangka nancep jajaning putra Ngastina sirna margalayu geger Sangya Para Sata Kurawa. Thank you.
Tunggul Kulumudina iki nglakon dadi panjang apa. Dur sanggyo para soto Kurawa nyumurupi kawontenan pun Sang Abimanyu Giyo piyak gelar cokro biho londonan wes nilar sangat bagus ingkang kutah ludiro nalika semanten sami alok senopati Pandhawa gugur senopati Pandhawa gugur dadya gurawalan sanggyo para panakawan dadya Ndara Sedewa mau ngendika nek Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir. Awakku merinding kabeh sebul kahanane arep kaya ngene to le. Kula sowanaken bepunten. Sanarpati Basukarno ingkang minglar saking peperangan manjing wonten wingking piyambak barisan datan mentolo nyumurupi kawontenan pun Sang Abimanyu parandene saya dangu midhanget raosanipun sanggya prajurit ingkang samya ngraosi bilih Sang Abimanyu kapuping Rono Madyalaga sarya tatu arang kranjang kinarubut jemparing ingkang mangewu-ewu dinampi talinganipun Narpati Basukarno nalika semanten sigra ngalumpruk nalendra ing awangga anjele kepati. Lah Abimanyu anakku cah bagus kowe mati. Kowe manut karo wong tuwa, kowe tak wenehi sasmita bola-bali pamrihku men supaya kowe mundur. Nanging tenemune kowe pancen ora kena tindakake Abimanyu. Digdaya kaya ngapa kok ora iso gempur gelar cakra biyuha. Kok ora iso dadal gelaring cakra biyuha. Nganti kowe tekaning pati, mongko bapakmu ora ana. Mongko wong kamu ora ana kabeh. Wah, anakku ngger. Anakku. Kowe pantes disebut sewijining kusuma satriyaning praja. Kowe sak bisa disebut kusumaning negara Ngamarta Abimanyu.
winges-winges katon lelandeping Trisula ingong bong yuk yuk nadian kepi ya wae ngonku mukti ngawi buwonyo korowati ning goro ngawonggo iki ora luput saka pambiyantu ne adiku lanang Arjuna mulai yang tuh Abimanyu nganti kena apa-apa aku melu kelangan Arjuna Janaka kowe aja enak-enak kabeh enak upama sia didurung bisa luar saka telengi ngembel aku ingin bakal ngluwari lan kowe tak kabari ya adikku Cah Bagus kowe tak kabari kowe aja kaget atimu niyen aku wujud karno kaya mangkene mesti wae Arjuna murino yang tuh nyumurupi marang kananing Basukarno yo aku tak mimbo kaya dene pendito tuwa budal ning Setrapuru yang nyemigati bakal meneh ngerti yang tuh anakmu Cah Bagus Abimanyu Kampubing Rono Madyoloko Janaka. Kene dungane
sing bene panco ong ong pepetoking ayam wana merak mangwuking pagakan ong ong Kresna ira maning dawuh eyang Sediwa ing muswatara sowan lan ngaturake kesaguhane putuku si Abimanyu. Inggih. Namung semantena kawontenaning peperangan tasih ketingal. Sakmangke dereng wonten keterangan sinten ingkang sinopati ingkang unggul wonten ing madyaning peperangan. Lah iya. Lah terus apa ana kabar ingkang gumathok ing magepokan lawan putuku si Abimanyu? Engga sepriki dereng Kanjeng Yang. Namung kula aturi sabar sawetawis. Krana menika wancinipun sampun meh serap surya. Sakmangke kula suwun kanthi sanget sabibaripun peperang menika kala wau. Kula kinten badhe wonten kabar. Ing magebokan kenawan ingkang wayah paduka inggih menika pun anak kula ing Tanjung Anom tak jaluk kanthi banget kaya mengkono. Merga sak suwene iki atiku kumesar melang-melang kaya ninggal jejabang nonton pining Balumbang. Mongko pendak-pendak aku krungu rijal ingkang muni ing kidul kulon. Rasane kaya mbedah-mbedahno jejantung. Iki arep ana apa Kresna? Rekat lampahing rata tanpa antara. Ong-ong tanpa antara prapting sukuning arga. Ong iram kang tumingal dendeng saengga praja ingong ong dereng ngantos paribasami Balwacana kasaru ing mlajar-mlajari kula petruk kantong boleh ing dotong-dotong kuwandaning Sang Abimanyu. Karya hor kang samya temingal ndadosaken kaget kang samya milat. Ong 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 Duh mati aku Abimanyu anakku nggih mati aku Abimanyu Abimanyu Kresna Kresna kanane kaya ngene Putuku kaya ngene wujute Abimanyu Abimanyu anakku ngger Abimanyu Abimanyu kowe mati monggo bojomu anakku tari lagi meteng Kresna kanane kaya ngene iki piye Kresna Puranen pun kakang Yayi nganti pun kakang kalebian gone ngawat-awati Abimanyu aku njaluk ngapura
Si Wondorowati kelilan ono kula ngamuk wonten Tegal kula kasetra Gatotkaca. Wancine wis meh surup surya, iki dudu wancine kowe kudu ngamuk. Abimanyu adi kula gugur waya. Aku ngerti. Nanging kabeh ingkang kumelip ing rumangkang nyedulungan kula daging ana ing jagat kuwi mung anut pepesthening kodrat. Mung anut pepesthening kodrat. Adimu Tanjung Anom dadi kusuma bangsa, labuh kelawan negara, labuh kelawan wong tuwa. Bakal binuka lawanging swarga kinarya papane adimu Tanjung Anom Gatotkaca. Lelanono. Lelanono kula. Labuh dhateng adhi kula. Ora kena. Durung wancine. Oh Prabu. Gatotkaca durung wancine. Oh Kresna. Gatotkaca durung wancine. Kresna piye? Nadan dipun tangisana bebasanipun ngantos medal rah. Waspanipun Kanjeng Eyang Abimanyu boten badhe gesang malih. Samenika ngaten. Abimanyu sampun labuh tumraping tiyang sepuhipun sedayanipun. Abimanyu sampun labuh tumraping negari. Kunarpanipun anak kula Angka Wijaya menika dipun rogi ingkang langkung sae. Tumuli dipun besmi wonten ing genining patunon. Sumadosok manipun tinampi daning panguwasaning Dat Kamurmeng Dat Kanjeng Eyang. Utari. Bapakne anakmu wis ora ana. Bapakne anakmu wis ora ana, Utari. Boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing madi upada. Menawi boten ngabdi kaliyan Raden Abimanyu. Ya, terus sirmu apa? Menapa dipun keparengaken kula badhe ngabdi wonten ing alam kelanggengan. Sareng kaliyan Pangeran Abimanyu anggenipun manjing alam pamancet kelilanono kula pejah obong Kanjeng Rama Sendari. Wonten dawuh semene gedene prasetyanmu karo bojomu Abimanyu. Yo, pun Rama ora bakal okol. Pun Rama ora bakal gondeli. Yen pancen kuwi dadi pemareming atimu, nggonmu suwita sarta laladi kan kakungmu nganti tekan semono, tak lilani. Tak lilani Siti Sendari. Sigra yasa genining patunun Sanghyawara perjurit ambesmi kunarpane Sang Abimanyu Gandarum sumerbak mangambar dadya pating cilinguk Sanghyawara wadyabala Anggandarum ingkang sumerbak
saindenging pesanggran randu watangan katondo bilih katompo swaning Sang Abimanyu. Hanya regi geni mangalat alat sigro manjing telenging geni Sang Dyahayu Siti Sendari sesarengan runtung-runtung rentengan manjing telenging kasuwargan jati mangsuli kondo ing ajeng kocap nengge Sang Arjuna wiwah Sang Rwakudara ingkang sawetawis sumene madyaning lengkeng arga setra buru. Arjuna esmunya kangga manungsani lo kasreban tingkah ingungso nun sewu penemban wonten satunggiling brahmana ingkang lawuh wonten ing papan anggen kula semene kaliyan Kakang Mas Bratasena Penemban menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten. Raden nyuwun sewu mboten jumbuh kaliyan kondhangipun paduka menika satunggiling satriya ingkang lantip panggrahitanipun awas-awas kitheng esti. Nanging sabab menapa kalian kula kemawon panjenengan teko nambui panjenengan boten ngertos sinten kula sejatosipun. Nyatanipun kula dereng nate pinanggih kalian paduka Penemban. Raden, suman kula wonten lengkeng arga setra puru menika sejatosipun namung badhe caosuninga dhateng jengandika Raden lampan wonten Tegal Kuru Setra. Wonten Tegal Kuru Kasitra wonten lampan menapa Penemban. Nyuwun pangapunten Raden. Kula nuwun sewu. Sak pengker panjenengan ngladosi Senopati Prabu Gardapati lan Wersaya minglar saking Kurusetra tebih purukipun ngantos dumugi wonten ing Gunung Setra Puru. Kalodhangan menika dipun ginakaken dening para Kurawa anggelar baris kapandhikan dening Begawan Durna. Nalika semanten gandeng boten wonten agul-agul ingkang kriyaya bebeteng negari ing utawi para Pandhawa wekasan para Pandhawa nuding dhateng putra ing Madukara ingkang namipun Raden Abimanyu majeng wonten ing pabaratan. Nalika semanten sampun boten nginten babar pisan bilih mekaten rampanipun nyoto Raden Abimanyu menika satriya ingkang tan prabeda kaliyan Raden Janaka inggih bab kasudiran tuwin kadigdayan. Nyatanipun Kurawa sami bibar mawut mboten kanten-kantenan. Nyatanipun Kurawa sami bibar mawut mboten kanten-kantenan nanging nuwun sewu. Bebasanipun muda menika kirang deduga lan kirang petang. Wekasan Raden Abimanyu manjing loro paning mengsah manjing wonten tengah-tengahing gelar cakra buya. Raden Abimanyu mboten saged nglawat tumunten Raden Abimanyu rinanjab jemparing dening para sata Kurawa ingkang putra sak mangke seda wonten ing pabaratan Raden. Karo Turasing Janaka Abimanyu bocah wingi sore nanging kadigdayane ngedap-edapi selagine bapakne wae meh ora bisa ngembari marang kekuatan ing si Abimanyu lah kok dadi anakku mbok patekake
Abimanyu ora bakal kalah, Abimanyu ora bakal mundur. Abimanyu ora bakal tekaning pati ento ming bungsuh para Sata Kurawa. Aja ngawu gawar ngawur ucapmu pendito. Tak longgo parung wadukmu tinjung akhirat nyawamu. Kowe brawono. Apa tahu tante Narpati Basukarno kuwi ucap ngoyoworo para gage rungokno. Aku weruh dhewe. Mongko wis ora kurang-kurang nggonku ngeleke si Abimanyu anakmu diranjap Kurawa Janaka. Kaya pratima kencana datan mubah datan musik jroning pitados lan boten kalawan ucaping Narpati ngawangga bilih ingkang putra Abimanyu Sirna gugur madaning Tegal Kurukasetra. Sang Arjuna persasat jentung kaya reca mulat Sang Werkudara. Jlambrong, wah jlambrong, Janaka yo kene kowe meneng wae Janaka. Jlambrong, ono apa? Mas, kakang mas, ingkang putra Abimanyu gugur, kakang mas. Wah, Abimanyu mati. Abimanyu mati, sing kandha sapa, sing mateni sapa? Kakang mas, ingkang paring dawuh Kakang Karna ing Awangga. Kakang mas, ingkang putra sampun boten wonten. Wah, jlitang kakangku. Iya. Yen kowe ora ninggal peperangan dadine ora kaya ngene iki lho Janaka. Yen kowe ora ninggal peperangan dadine ora kaya ngene iki. Aku ora wis weling to, Janaka Werkudara, kowe aja ninggal peperangan. Kowe aja nuruti marang sumbaring Gardapati Aluwarsaya ning wangune ucape Kresna ora mbok gugu. Ucapku ora mbok gugu. Wekasan nganti kaya ngene kanan ingkang dumati. Anakmu dadi korban nggon mulirwa kelawan dawuhing wong tuwa kaya aku iki Janaka. Oh Prabu. Kula lepat. Wah. Kresna. Aku njaluk ngapura. Aku kleru. Aku njaluk ngapura. Nadyan kowe ngakoni kleru ning Abimanyu wis ora urip. Anakmu
nambak lakuning Kurawa ingin dipandikani Begawan Durna. Yen ora ana anakmu Abimanyu, mestine kowe ora men kelangan Abimanyu. Ning kelangan kadangmu tuwa, kelangan adimu kembar, kelangan Wadyabala ingkang sepirang-pirang merga ora ana ingkang nambak lakuning Kurawa ingkang kapandikan Begawan Durna. Ning merga saka Abimanyu nadyan kudu totoh nyawa anakmu ingkang bisa nambak lakuning para Sata Kurawa bubar mawut para Sata Kurawa diterjang dening si Abimanyu. Anakmu mati nanging misungsungake dharma bekti ingkang ora iso diukur nganggo apa wae. Misungsungake bektine anak karo wong tuwa ingkang ora bisa diukur dening apa wae. Janaka, yen tumrap aku matine Abimanyu ora tak tangisi, ning aku bombong duwe anak kaya Abimanyu. Janaka, san remuk rempu dados bubuk manah kula sampun mboten saged dipun dandosi malih. Samangke Koko Prabu, kula badhe matur dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Iya, kowe arep matur apa? Ngendikanipun kokong Kakang Karna ing Awangga, bilingking mejahi anak kula pun Abimanyu inggih menika pun Jayadrata inggih Kakang Tirtanata. Kula aturi midhangetaken sumpahipun Janaka. Srep Surya mangke menawi kula mboten saged mejahi dhateng pun Kakang Tirtanata, kula trimah pejah obong Koko Prabu. Jagat wisane ku Bathara Wayadra jagat Janaka, Janaka. Nganti tekan semono nggonmu tresna karo anakmu nganti kowe nglilakake marang pati uripmu. Lah nek nganti iki mengko dimirengke dening para Sata Kurawa, dingerteni dening Kurawa, banjur Tirtanata didelikake, lah piye kedadeane? Yo, pun Kakang bakal bantu marang apa kang dadi tekadmu, Yayi. Pun Kakang bakal mbudidaya supaya kelakon tekadmu. Petro, Nun, rene yo. Nggih. Semaput ketua umbar seni eleng-eleng. Lu Bagong sema, bau mandoro Abimanyu sedo bau. Lu tak bau semaput. Pun kulai-kulai bantuan pernapasan jora tangi-tangi. Nganggo apa? Kompresor. Petro kau kiwong kanan ni kau yang ini kau yoi seiso gecul lo. Eleh, sumpun jompun. Sing wau gue pun wau. Senani kau senani kau. Kau rasan data diketuni. Apa nak ditangi sih karena pure meneh. Tak yora. Bu ora Petro nggih, Kang. Wis. Wis tangi kowe. Wis. Sing ngelingke sapa? Sega. Wo. Aku ki nek ngeling mak tartap, tratap, tratap. Aku ora ndara Abimanyu. Awake abang kabeh mari. Wis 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 wis. Wis. Wis Bagong, wis sing wis ora ana ya ora sah di bulan baleni. Iki lagi wae sadar. Aku nak dicotokne gampang semaput lho. Oh, ngantara. Tinggal ya Petro? Ya nggih engko. Eh. Lanjur ditinggal ta. Petro kowe nyangketo ning barisan Kurawa kana? Nggih, terus wigatine bengok-bengok. Yen dina iki Arjuna ora iso mateni Jayadrata, dheweke arep mati obong. Oh nggih. Men Kurawa do ngerti. Oh nggih nggih. Ngono ya? Nggih. Wis mangkat. Nggih. Ayo, Gong. Yo. Nek dina iki Tirtanata ora mati saka Ndara Janaka,
Nulur Janoko arep mati obong, aja kuwali. Ora. Ki serius iki ora ngguyon. Ora. Mangkato. Kula bengok saking mriki wae iso kok. Ya wis bengok saka kene ora apa-apa. Iya, nggih. Hei! Ndara Janaka sumpah. Nek Ndara Janaka sedina iki ora iso mateni Ndara Tirtanata, arep mati obong, ya Kang ya. Heeh. Nek Ndara Janaka ora iso mateni si sapa jeneng iki? Ayo, ayo, ayo. Anu Tirtanata. Ndara Tirtanata mati. Iya, kowe. Ndara Janaka arep mati obong. Ngumuman didadosaken kawigatosanipun para sedherek. Lajeng becang-ecang minggu tanggal 17 sedaya kerja-kerja bakti ngresiki selokanipun piyambak-piyambak. Awit kagem liwat Ndara Tirtanata. Goblok. Aku orang lagi bar semau. Aku bar semau kok nggo asan terus yen gaw. Orang nganggo dina minggu barang. Orang nganggo minggu lho, orang nganggo minggu. Ayo, diomongke meneh. Ayo. Diomongke meneh, Gong. Nuwun mangapunten ing sangkal langkung kathah para-para Suta Kurawa semenika wonten sumpah ing dipun ngendikaken dening Ndara sapa Kang Janaka. Inggih menika sumpah prasetyo bilih menawi sedina menika mboten nyaur wah mboten iso mateni Ndara mboten iso mateni Ndara Tirtanata berarti anakipun 15% kok kaya tusia kowe anak Irlan. Mila gelangipun ageng. Ha, ngaten kanon. Ame ngene kok nyemberi sapa-sapa lho. Eh, ngoten mawon mugi dadosna ing kawuningan. Dadi ana kahanan sumebar kaya mengkene anakku Tirtanata. Lah kok dadi diancam patine karo Raden Janaka. Iki Begawan Sempani ora bakal mung tekan semene nggonku bakal ngayomi karo anakku. Sedina iki tak cipta ana Tirtanata wujud satu sing mapan ning Tegal Kuru Kasetra. Men ora kelakon penjangkamu kowe Janaka. Ini pula balik untuk bapakmu ya kuih ramamu ya droto kuih nedeng ngembani wajib orang ini negara ngesti nombilani marang sinun Prabu Duryudana ini mangsa perang orang Tegal Kuru Kasetra kuih bocah wingi soalnya rasa dadak gula iwong tuamu wisok kesumo mboten Kanjeng Ibu kulo sampun kangen kalian Kanjeng Romo mboten lego menawi dereng nyumurupi dateng pasuryani pun Kanjeng Romo kelilalono kulo dinten sak mangki manjing Tegal Kuru Kasetra batu dikandani angel pangal biyo-biyo aku rapi angel mentolo ayo ngger tatut kengger bisa kesumo Thank you.
anakku cah bagus. Abimanyu anakku, kowe isih urip ngger. Abimanyu anakku, kowe isih urip. Pak, Ndara Janaka kok ngrangkul bocah nom persis lho Abimanyu. Kowe omong Ndara Janaka kae anake Tirtanata jenenge Wisakasuma. Kae pancen plek karo ndaramu Abimanyu. Ali areng ngandani piye? Kowe sing dhuwur iso manglung ning kupinge Ndara Janaka. Abimanyu cah bagus. Kowe aja mati yo, Ngger. Kowe uripo Abimanyu. Piye? Untukku nggaduk kupinge Ndara Janaka. Untuk loron bisa dhuwure kok digaduk-gadukke. Abimanyu anakku. Den. Niko sanes putra mundur Abimanyu. Niko putrane Ndara Tirtanata namine Raden Wisakasuma. Niko anake Ndara Jayadrata. Ndara. Kira dinami kula Wisakasuma. Bapakmu mateni Abimanyu utang nyawa nyaur nyawa. Dengar Ndara Janaka lagi gerah penggali kok. Kowe anak Jayadrata inggih Raden tang nyawa nyaur nyawa lup. Lup. Wis kowe semaput wae, Kong. Rasa metu aku sengit ta ora. Ora senengane ora. Nih lho, Den. Ibune Wisakasuma, Dewi Dursilawati. Nika, pripun? Petro. Piye nggonku bakal tumindak? Rasa dadak mikir. Tingkem netrane, sampeyan iku manah merem wis titis kok, Ndara. Tuwane Tirtanata Begawan Sempani nyipta Tirtanata cacah 100 Janaka kuwi aja nganti ilang kaprayitanmu lho. Inggih. Mongko iki wancine wis meh surup. Aku tak munggah ana ing Dirgantara. Sang Hyang Surya kae tak tutupane senjata cakra men wancine katon wis surup. Inggih. Petro, Nun. Kowe karo Bagong bengok-bengok. Sing sura yen to Janaka arep mati obong, Janaka arep mati obong. Aja kleru nek, Gong. Ora. Arjuna kula men paring dawuh. Tirtanata didelikake sing prayitna paningali Siadi. Yen to Siadi weruh ana wong kang nyubriyani ana ing mburining barisan. Ya kuwi Tirtanata ingkang sejati. Inggih, Koko Prabu. Digasen jangganing Jayadrata ngestaken dawuh Petro, Nun. Bengok lho. Nggih. Aku tak munggah. Sang Hyang Surya tak tutupane wis dadi tata. Nggih, ngatos-atos lho. Iya, Petro.
sine wis meh surup. Ndara Janaka arep mati obong ora kelakon mateni Jayadrata, ora kelakon mateni Tirtanata. Weh. Ndara Janaka wis surup. Lah tenan ta. Kowe rasa men ono gareng kowe gareng, gareng semaput. Ngopo? Ngantek ndas. Wis setengahne ra. Ndara Janaka arep mati obong mergo ora iso mateni Ndara Tirtanata wancine wis surup. Ndara Janaka arep mati obong mergo ora iso mateni Ndara Tirtanata ya Ndara Jayadrata. Monggo wancine wis murup. Surup. Sinten sing ajeng mirsani Ndara Janaka mati obong? Dipersilakan. Sinten sing ajeng disilakke? Wah. Dipersilakke. Ora jijik ro iduku kok terus ora. Apa ora jijik engko mau kliwatan telek. Kliwatan telek kowe ra jijik ya, Tru. Tak tamleke mau kok. Aku pas renang. Jijik kok. Oh, hei, oh kula wedo rantak-rantak do arep kepengin nonton Ndara Janaka le mati obong kok. Teneng barisan wingking piyambak sadaya samya ngarubung Tegal Kurukasetra kepengin sumenep Sang Arjuna ngripun lampah pati obong parandering mangke Sang Jayadrata mboten ketingal lan mboten saged nyumurupi Sang Arjuna ngripun pejawobong ingkang sekawit jumbal jumbul kepengin mriksani Sang Arjuna parandering mangke wonten Sela ingkang sakalangu inggih kinarya pancatan Sang Jayadrata mancat wujuding Sela manglung Kang Mestaka Prayetno Sang Arjuna sigra nglepasaken wujuding pusaka tugel tigas pancing jangganing Sang Tirtanata kontal dawah ngajeng ingkang rama Begawan Sempani. Jayadrata kowe durung mati, kowe ora mati Nger Capagus. Kowe ora mati Tirtanata yo. Iki ces iki dicokot ngamuk nang babaratan Tirtanata mandi ucaping Begawan Sempani. Sinartana nyokot wujuding Tistri Sula. Samya pejah para putra Madukara.
Nenggesang Gondo Wardoyo, Gondo Kusumo, Probo Kusumo. Nalika semanten nganti kaya babatan pancing mulat nenggiri sang Nolto Ndrawati. Kresna sinayang manggelung mintana kendhewe kramanira kanggo mitenaning asta. Ing Petro ngapa? Dara Tirtanata niku kenging panas jangane tel tugel tel. Kuntal. Mustaka tiba teng ngarepe Begawan Semani, Begawan Semani nangis. Tirtanata, kowe ora mati, kowe ora mati Tirtanata, tak olesi uripa Tirtanata. Dadah nganggo diolesi barang. Cangkep opo to ya iki kok. Kok tapuki dhewe mangkel. Kowe iki nek omong senengane ngono iki. Wah, ayo nun ngapun lho Den, nun ngapun iki. Ya ora dadi ngopo. Sing tenan piye? Kowe Tirtanata, kowe urip, kowe tak cokoti cestri sula ngamuk. Glundung glundung ngono niku Ndara Gandawardaya crep mati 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 Ndara Gandakusuma mati Ndara Prabakusuma mati Ndara Gandawardaya mayang. Ndara Gandung Gandaria ompong wong edan iki Petro nun Jayadrata kae dumadi saka ari-arine si Werkudara nggih matura bendaramu kon gecek godho rujak pola saniki iya aduh lagi sedih niku wis to sing ngakon aku rasa wedi oh nek sedih niku galak wis ora mangkat tak cakra gundulmu nggih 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 sembarang lagi, mangkat saniki. Ngopo? Wah, ganggu aku. Asmu aku kelangan Abimanyu. Nggih, kula ngertos. Niki ya sedih. Kula niku ya susah. Niki panjenengan kudu eling sing nyedani Ndara Abimanyu niku sapa? Ndara Jayadrata. Ndara Janaka wis iso nglunasi sumpahe nugel gulune Ndara Jayadrata ning jebul Ndara Jayadrata dereng pejah. Glundhung nyokot Cestri Sula. Panjenengan dipun dawuhi gecek mestakanipun Ndara Jayadrata mawi godha rujak pala. Wah. Asu. Mangkel ora. Iku ngopo ngono lho? Wis kinceng iku. Kok titen ana aswa obong dasmu kan, Bang. Manjlok saka gejlek banter banget. Wah geceke lan. Melumpat sang Werkudara. Sinambi mundi godho Kyai Rujak Pala ginecek mestakaning Sang Jayadrata. Noyan ayo Baskara titi mangsa kepareng ing Jawata wangsul manjing pusring Sang Werkudara. Oh, Jayadrata anakku, Ger.
Kowe iki ngopo? Dawuh karo bendoro kok kaya akon karo kuline. Kuliner. Kuline kok kuliner. Kuping nek ming panganan thok. Rasane kaya ning lambe iki maces ngono. Bol kuline. Gempon. Lah, mes setengah papat e. Iya, Mendro. Pun kiat to penggalihe? Wis, Ndora Abimanyu niku sida meneh kusuma bangsa. Labu Mendro. Cengenges. Labu kali pekunden, labu kali bendoro, labu karo wong tuwa niku mujudake setunggiling perbuatan yang menguntungkan. Oleh karena itu omongane lunga. Ayo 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 antil kowe. Are tak inceng-cengele. Masane ora. Dede mongso itu bodoh ngaso penjurit cilik-cilik Kurowo nerak marang waktu sipat barat bukti pamu. Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Sing ana kuwi sing kemarengake sing gawe jagat. Dene sira karo aku apa dene Arjuna mung minangka dititipi. Yo. Abimanyu tekaning mati minangka dadi kusumaning bangsa labuh marang kabecikan labuh. Marang wong tuwa marang negara. Yayi bakal tinarbuka lawan kasuwargan ingkang luwih prayoga. Ana ing alam boko kono. Ya, muga-muga apa sing dikai Kresna kakangku bisa kaleksanan purwa-purwaning pungkasaning cerita mbeng iki muga-muga ing Allah dibuang ing becik padha digoleki kabeh manggya katentreman kawilujengan katentreman lan kesarasan kabeh manggya ayem tentrem nirbaya nirwikara Durga Mendhak Kala Sirna ya Dimas ya Kresna kakangku.